wong SH ngerti ora? Lho, siji kuwi iki ya termasuk aparat. Tampar, Iki ya tentara. Tenan iso dibedil telakmu lek kleru lekmu ngomong. Kabeh mau meneng ae. Mas S. Munggah meneng. Mas apa? Mas Angga SH, Glowo ya SH. Lho. Wah, dhek Karepku surapan. iki ngono lho sajane iki. Iki mau piye? Mergo cetok awakmu iki ra gelem murup. Delok. Batu. Delok iki mau Kowe mesti piye? jandai aku. Punya Cundamani. Apa? Cundamani. Wo Cundamani. Tapi harus bisa. Lho. Harus bisa. Cah-cah iki posisinya. apa sing ra iso? Sasake. Lagu sing urung enek lho kuwi wis digarap. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku basa mangati sapi lho Gusti brebes. Muga ndang diparingi trenceng. Ngono. Muga-muga saya seger. Ya iya, mesake pengrawite kono ora ana terapi to. Iya. Iki apa? Niki ana nemen ana apa iki? Jajalan aku. Graono. Grahono wis tau wis. Papalang. Masalah. Yang kono berjuang Dewe. Yo. Kenapa lho? Bocah kok malati tak jepret iki nek balik ning raiku kurang ajar. Ya, jadi ya. Yo. Cakra kembang ya. Senajan awake dhewe delok. Dewa iki ora enek sing dilem, rada kok kadoan ngangge drama. Ngono. Pandhawa. Dan mangkono yo bareng ndedonga. Anjen nyuwun marang Dewa Desna. Sakra budaya. Salam peta. Bino, Cimo, Kedes, mampu kulit mampu lupa jaman jalan malkan dan no tekan saya bahane. Awa, yo, bam. Iki sengaja tak gawe sore iki final kondem iki. Cici. Iya, selamat malam Cahayu. Selamat malam men wilujeng dalu papa. Oke, priye kabare sampean? Alhamdulillah aku baik papa. Seger waras. Seger waras papa. Mapan ana dalan ora ana alangan apa-apa to, Nduk Cahayu. Alhamdulillah papa. Berarti lancar gangsar lan sukses perjalanannya. Alhamdulillah. Sampai dengan tujuan yang selamat. Dalu menika sowan mapan nang Dalem Agung Pak Susilo. Kok glegeken. Mas aku glowah nyapa? Glowah pila glowah, Pak. Kenek-kenekne. Kowe nyang apa? Kula diingat-ingatene lho, Pak. Wong atur mas aku surip kentit blangkotekan adu sikil ning telekan ki piye kowe iki? Ngawur. Lah niki kan cah cilik kok mau kenek ning gegere iki. Lah ya, iso nganu wi. Nggih namung nang omah bojomu ra digeger pikirannya buruk, pikirannya buruk, Pak. Pikirannya buruk dia. Ngene lho, wajah boleh buruk ning pikiran harus bersih. Ngono lho. Dia kalau ketemu aku mesti gini-gini ya. Kuwi jenenge boleh itu namanya pelecehan, Pak. Kowe kena KUHP kowe iki. Kena apa pelanggaran hak asasi anak-anak. Asasi wanita. Iki sik anak lho iki. Sik anak lho aku. Anak sampeyan gedene lho. Lho longgar kok. Lah anak sampeyan gedene. Padane anakmu umur 19 tahun sik panggah dhuwure 30 cm ya. Oh ngenyek. Anakku wis dhuwure ngungkuli wit kambil. Ngawur. Kuwi pas menek. Mas aku. Ngene iki mbaya omong-omongan. Papa Rudi. Piye Cahayu? Ini acaranya Nyeluk popah-popah lho. Dauk lho, lha iki kaya anakku. Aku tak nyeluk iki mamah ya. acaranya apa, Papa? Dauping pinanganten Mbak Novi kalian Mas Angga. Oh iya, Mbak Novi karo kalian. donga ya, Nduk. Karo donga, karo atur panglipur, karo silaturahmi. Semoga kedua temanten pinaringan langgeng, pinaringan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Terus saketok
gadah momongan ingkang dados keluarga yang rukun, berbahagia selama-lamanya. Amin. Amin. Dan juga nih yang punya rumah namanya Pak Susilo, Bapak Susilo. Saha Bu Suliatin. Nggih, saha Ibu Suliatin mugi-mugi rezekine kathah barokah. Amin. Turah-turah, ora lokane malah kebak. Amin. Ora lokak malah kebak, ora kelong malah bombrong. Bombrong iki carane nyelot gedhi ngono lho. Iya. Heeh, ngene iki lho, Wah. Iki nikane ndonga iso kowe ndonga. Ndonga. Pucet wae. Donga wis umum. Dongamu wis umum. Donga umum piye? Biasa. Piye biasa piye? Donga iki apik lho, muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Lho, agamis. Lah Kowe iki apa kowe iki? Wis umum, Bos. Umum piye? Sing penting Sing ra umum cukup piye? singkat padat tepat. Apa kuwi? Muga-muga Mbak Yuni. Mbak Yuni sapa? Yuni ndase Yuni cepot kuwi. lho. Lah jenenge ora apal lho kowe iki. Ono ngaku bocah mbakong lho kowe iki. Lah ngono kan Yuni ra dicatet kondi di lho tanganku Yuni. lho. Yuni kondi. Yuni Mbak Novi. Aku ngerti nek Yuni ki yangmu sing brengosen ki ta. Ngono ya. Rumah aku sing lemu mam iki Yuni ki anumu ta. Ya itu Yuni, kayak Yuni. Mas aku, tongane piye? Pokoknya yang penting manten berdua. Lek dongamu wis umum kan. Lah dongamu lah sing gak umum piye, Wah? Yang penting ini cukup tepat padat singkat. Apa? Piye? Yang penting mempelai berdua ora pegatan. Umum wi, umum. Donga umum kuwi. Umum kuwi. Kaya ngono kok ora umum ki lho. Ora umum. Eh, Aja pegatan wi umum nih kan kulino kuwi. Donga seperti itu esensi dari doa semuanya itu adalah itu. Bersatu selamanya. Aja nganti pisah. Sakinah mawaddah warahmah kuwi artine ya aja pegatan memang umum kuwi. Teko nyalah-nyalane aku iki lho. Lho, mlili, ditulek kowe. Ditulek kowe. Wani ya. Wani karo cah cilik kowe. Wani karo cah cilik kowe. Ora ngerti Mas Angga ki wong SH ngerti ora? Lho, sejene kuwi iki ya termasuk aparat. Tampar, Iki ya tentara. Tenan iso dibedil telakmu lek kleru lekmu ngomong. Kabeh mau meneng ae. Mas munggah meneng. Mas apa? Mas Angga SH, Glowo ya SH. Apa? Sarjana kulino dihukum. Mas aku dihukum pisan sing ngetokne bosku. kuwi SKH kuwi nitelekmu ndablek kaya ngono tak parani ning Polres ya. Lah kecekel Panji. Kayak terus jenenge loh kok ijo rupane tipake umbel tak tamane iki. Gila nih. Nah, ngono. karo niken aja yak-yakan. Salaman sing apik. Kowe kemong wis salaman. Dereng, Bos. Lah urung kaya rumahku. Alah. Nyangoni karo ponakane nyangoni. nyangoni, no. Karo anak-anak ngene nyangoni. Kowe ndek dhuwit duwe rezeki ki aja dipek dhewe. Lah ya wis tuwek iki wis wayahe mambu-mambu kudune sedekahe diperpanjang. Carane tobat lah, tobat. Tobat lek arepe. Sampeyan ngendika ngoten kula langsung. Ya disangoni to niken Ya, kuwi. Aku tenan Ngono. simpangan karo cah wedok tak sangoni kok. Alah, yang ngene ketok bagus seram ngene iki Jan. Bongol lho, bongol. Alah, diitung dompete tipis sak diitung. Dompete tipis ngitung ngantek keter ki ya. Ya mau dhewe iki, jimo dhewe. Kowe njimok dhewe, Nduk. Ayo. Aduh. Tenan awas, iku Piye to anggitmu. wong kino? Ya cuk mlempem. Nyangoni kok misuh ki lho, kowe ora cetha kowe iki. Kuwi apa lho? Kuwi dadakno ngene kucing mari-mari, ngono lho. Kowe iki lho. Wah, dheke Karepku surapan. iki ngono lho sajane iki. Iki mau piye Mergo iki? cetok awakmu iki ra gelem murup. Delok. Batu. Delok wi mau Kowe mesti piye? jandayaku kowe. Ndang ta delok wi mau lho piye? Antara omahku karo omahku iki. Dompete kobong. Dudohno dompetmu sing kobong. Iki sik dompete lho, engko susi glowah dhewe lho sing kobong ki engko susi. Ndang to. Atraksi ya, Dek. Ra iso. Lah ning ngarepku ra iso. Ora mempan ngono kok dipamerke rumah aku. Tak gowak rumah aku, bocah kok Delokane ngene Pak Wah. Ya wae. Penontone samono keyan ki lho yo. Wis kabeh alhamdulillah kan ya. Alhamdulillah. Padha Padha dalu kanca-kanca dulu. dewe-dewe, padha gawe bokonge dewe-dewe. Ya mesti. Kabeh ya madhep Pangku-pangkuan. rene. Kabeh ya madhep rene kan ya. Heeh, nomong. Lho tapi ana sing madhep rono siji ya. Endi? Endi? Wah nguyuh bakno ya. Rumah saku kok Umum wi, umum. Heeh. Lha sing ra umum piye? Wi banyalan umum Sing kuwi. ra- Wi umum. Wis soalé udah lagi grupe kono. iki bocah maju lho iki. Iki Lah, piye to? kowe maju ya. Lah kok kowe mbanyol karo umum iki dhek wis tanggap. Lha lek maju aku ya tak melok maju. Yo wani ye. Ndang. Ayo. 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 Lho.
Mas aku. Glawa ki dongakne panjang umur ya, Nduk, ngesakne. Glawa ki nasibe nelongso terus. Ngomong iya. Coba karo gegojekan, Nggih. karo ora ketang ngaturke pandonga ya karo rengeng-rengeng, Nduk. Iki ngopo lho pagelarane ora madhep rono malah madhep rene iki wit iki masalahe. Mboten napa-napa iki. Sing ndi? Lah iki ngepasne Iki sing sikon. napa panggung iki sapa? Ngepaske sikon, Amit. Tek sebelah kene Ya, iki lho pas ra lho, Ken. ketok, Mas. Lho. Kok iso Lho, penontonnya sing sebelah kene iki ndak ketok. jangkrik Gara-gara ketutupan koplak lho. ketutupan. Ketutupan koplak Koplak. lho. Kowe lungguh biasane ora ning kono lho. Dan sing Koplak kene, iki. sing kene iki jan koyo jurang. Ngerti? Tapi ora masalah, Nduk. Ngene iki mergo Tapi semangate ora sing apa-apa. gedhe saka panitia klebu Pak Susilo. Ndak Najan to ngatur-ngatur ning tetep ngenekke Pagelaran. Gelaran enggak apa-apa tapi kalau Heeh. kayak gini tuh yang di sebelah sana bisa lihat, sebelah sini bisa lihat, sana Lah, bisa. iki penontonnya ngupeng kok ya. Ora mung piantun sing ning kono, kono, Ya. kono. Lho, Terus? sampai sing ning dhuwur ya enek lho. Lah kuwi cara karcis no VIP. VIP. Hati-hati lek sing dhuwur nguyuh sing ngisor mriki ketrocoan kok. Wah, tenang ya. Mas Bro, aja sampai pipis lho ya. Coba karo anu Nduk, karo rengeng-rengeng, karo Iya. ngaturi panglipur, ki engko pokok sampean bengi iki tak gawe klemper. Heeh. Dadi nembang klemper enek ping lho, swidak jaran. Nah, Wah. Ilang swidake karek jarane. Ai. Niki mangke Apa? niki mau wonten pamundutan saking Mbak Manten. Manten. Lagunya Cundamani. Apa? Cundamani. Oh, Cundamani. Tapi harus bisa, Lho. harus bisa. Cah-cah iki posisinya. apa sing ra iso? Cacake Lagu sing urung enek lho kuwi wis digarap. Cundamani. Cundamani. Delalah ndek Apa? Oh, tukang kecere sing urung iso. Lah. Sing ngecer ki mek mangan teko mangan awake Masa Mas cuwi. garek ngecere lho, masa goleki nada, Mas. Boten. Oh iki jan Pripun, tembangin apa? Leres niki wau. Cundamani. sudah mani ya. Wah, kanca-kanca urung kulak, Nduk. Urung kulak. Kulake apa? Nemu aja. Lah lek nemu cacai kulino. Ah, nemu. Minta nadanya dong. Apa njaluke nadamu apa? Oke. Oke, Bro. Ning santai sik ya Cak Bagus. Oke, tetep diaturke. Oke. Mas bungok-bungok tak tapuk lho, Mas. Aja. Ora. Aja. Aku ya kulino Guyon, Bro. bungok-bungok. Niki iki meng guyon kok. Wis Siap, lho. pokoke anteng ya Cak Bagus. Oke. Kita, Mas. Iya, siap. Sandingmu Kang Simpli lho, mosok ora sungkan. Yo, Mas Imble sugeng dalu. Diaturke nemu. Di roll Nduk, gawe roll ora? Papa, boleh Iya. berdiri nanti yang di sebelah sana biar kelihatan, Papa. Oh, boleh. Maksud sing ngadeg sapa? Sampean. Lah aku ki. Dalang karo ngadeg ben ketok kabeh. Lah aku lek ku njejeg keprak piye lek ku Mas aku. Kowe iki jare ndredeg nyeluk popah-papah lho aku. Nih nyampo. Kapan papah di mamah? Piye to maksudnya? Wah, Mas aku. Maksudmu piye? Lah iya, mulai kapan papah di mamah? Papa di mamahi piye? Ngawur. Ora mudeng iki. Ora mudeng ta. Lah iki sik gedhe sega kok. Ya nemu. Lah wah banyolane. Wes samene gedene. Banyolanmu umum terus lho, papah di mamah iki. Lah yo. Lah nyeluk papah kan sore. Lah entrenya ngono kok ya padake kowe karo bojomu culukane kek sitok crot. Sorry ya. Ya. Kowe sing paling wis genah aku iki. Wis umum ya. Iki banyolane dhewe lho. Ah. Yo. Kita hadap sini. Heeh. Hadap situ yang sebelah situ biar kelihatan. Tangan di atas semuanya, Bu. Mbak cantik. Wah, Mbak iki wayu-wayu teng ngarep iki. Wah, iya. Wis tuwek-tuwek lho iki sing. Lho apa iki? Ngomong aku sik enom ta. Bawa. Kepujaning ati dinara kembange wangi. Sabar ngomong aku. Apa selawase dadi Siji loro telu. Matur suwun Gusti pun maringi kemati namu slirani ngobati ati kang suci. Matur suwun Gusti pun maringi kemati yang pergi biarlah pergi ono
ana kuwi sing ngancani. Cakra Budaya Indonesia. Bikin lagi. Kamu. Iya lah. Ayo Pak Won. Ayo deh. Mempelai berdua selamat menempuh baru. Oh ya. Kilo bocahe. Kowe sing paling ngerti marang kahanane ati. Aku basa mangati sapi lo Gusti brebes milih. Bocah ngerti kinarya wangi wangi. Sabar ngomong aku keselawase hati siji. Agar suwon ganjel musirani obati ati kang sepi. Agar suwon Gusti pun maringi sing kemaki. Biarlah pergi ana kuwi sing ngancani. Matur suwun Gusti pun maringi sing kemaki. Musirani obati ati kang sepi. Matur suwun Gusti sing kemaki. Biarlah pergi ana kuwi sing ngancani. Ana kuwi sing ngancani. Iki lho tembang nemu iki wae. Nemu iki lho. Nemu. Itu kok kaki manten ya. Nek kan iki sik bocah iso nembang nemu. Nek anakmu ki sik cilik kae nembang apa? Wo bisu ding ya anakmu. Keting aku. Astagfirullah. Anakku cilik nemen mulakno seneng. Mas aku. Ya wong bisu angger njaluk dhuwit kok teteh. Lagi lucu ta kok ya. Mas aku ki mau tembange nemu. Alhamdulillah kita telah diberkati oleh Tuhan Subhanahu wa taala. Iki Karena Tuhan telah mengirimkan Semoga-moga ndang diparingi trenceng. Ngono. Muga-muga saya seger. Ya iya, mesake pengrawite kono ora ono terapi to. Iya. Iki mau pengramite renek sing adus. Loh, ngenyek. Makane dikongkon adus. Lho sampean apa wis adus? Kula Heeh. nggih dereng. Lah padha ae kaya rumah saku. Padha ya an. Sing baku gliak-gliak watone kecanda. Alon-alon bakune kelakon. Lakon nggih. Tetembangan kinarya panglipure penggalih mumpung Iya. sowan ana dalem agung penjaripun Pak Susilo. Iya. Mangga. Didongake berkah, mantene Amin. ya kaya mangkono, Amin. atut runtut runtungan nganti tekane kaken Kakek-kakek nenen-nenen. ninen. Ninen kok nenen. Lah kaken nenen ya kempot. Sedotane kan kaya klesek. Coba. Ninen, Sepisan malih nduk engko gek leremno kene Sepisan sik. malih ge pulang. Oh, aja sik. ta. Rencana sampean pulang iki setelah umbul donga kaya. Iki larise ora jamake wae. Wah, Tenan, telepon-teleponane angel. Masa ta, Pak? Jamak. Oh, Pak Rudi ndengi telepon tau tak tolak. Lah kok ditolak. HP-mu ning omah enek lek. Kurang ajar. 100 enek ya. Bar nolak terus WA. Lah aku ya tak jarke ae terus akhirnya ya tak balesi. Wong awake dhewe iki ya kudu ngono, Nduk. Tenan Ya. tak tolak ndek. Lah nyang apa kok tolak? Sik PC karo sapa sampean? Mboten. Ayo, nyang apa? Nek tasik BAB. Wow. Dadi aku BAB terus di VC karo papa ya tak tolakno ya masa. Ya kudune bangga mau tompo akhirnya pas. Bisa kowe nak suarane mesti. Bocah kok. Napa niki ana apa iki? Taman Juruk, ana Nggih. nemen, Gila. Niki permintaannya apa dari penonton supaya biar bisa nyanyi bareng-bareng? Ya. Oh, bakal Kang Doli. Mantan apa? Kang Doli ya, buka-buka. Manten. Mantene. Apa? Niki ana nemen, ana apa iki? Jajalan aku. Graono.
Grahono. Grahono wis tau Pakai wis. pepalang. Grana udah bisa. Anu, le Grahono bisa. Grahono. Oh, saya belum bisa tapi. Wah, padha ae kene ya. Wis manut panjenengan apa, Nduk? Nemu tadi sudah, Mbak. Wis kok ya. Nggih. Apa? Padha neme ya, sitok nemu. Jajalan aku. Wah, Caca urung tau jajal lek kuwi. Mas aku apa Sotia lho ana Sotia malam ini ku takkan pulang. ini ana surga di balik dosa iki tembang dangdut lek kuwi. Heeh. Surga di telapak kaki ibu enak ra. Manut panjenengan Nduk niken wis jan Lain nenen. bocah kok ora tau leren. Sampeyan Nenen. duite dienggo apa to Nduk kok ben dina ora Bulan leren. terase. Jadwal iki nganti akhir tahun iki Dan penuh. mulane ning ndi to? Mulane ning anu kono lho, nek Kediri semampir kon. Lho apa digugu kok ya. Iki apa? Nemen. Ya. Permintaannya tadi Tetap dikasih roll ya, tetap Iya. dikasih roll ya untuk penjenengan. ada komunitas apa pemuda-pemuda ini. Ah, tumpak kepo. Wah, Jauh-jauh. Dalem. siarno wah, lagune menen. Nemen kok menen. Bismillahirrahmanirrahim. Sing galak. Assalamualaikum. Aduh, kowe iki nyiarne nyanyi apa nyiarne bal-balan kok ora genah. Nggih, ngapunten, Bos. Sing apik. Assalamualaikum. Aduh kelembeken. Semangat. Ora bener to, Bang. Siap-siap lagi. Aduh. Senone. Ngamuk. Ora apa-apa, pelawak iki lek bar ngamuk iki tuweke cepet biasane ngono. Mulai ki loro bungkuk. Iki orang tahu ro kabul. Tuh, dongane meni welek genge iki. Kok gedhi aku. Yo nemen. Mas Antok Wiwi ya teko wis siap. Nggih. Diaturke dulur-dulur kidul ana Mas Imble, Pak ana Pre. komplit lah rombongan ana Sony, Dwi komplit lah iki. Bawa kastur. Oke. Matur suwun nggih. Yo. Mas. Ada apa sayang? Oh, Kuwi lho, Mas Agus lho maksudnya. Yo GR iki lho. Lah GR kan Oh, iya. sampeyan lho. Kowe tak warai nduk nek Mas ngono dhek muni ada apa sayang Mas Tani ngono. Ana endil-endile rahak. Wah, bakno ya ana endil-endile. Lha masamu robot apa piye iki wong kok. Biyen ana gisule saiki ana siuke malan. Masaku. Kebele kan dicepot. Merasa aku belen mah gidal to. Apa gidal? Ah gila. Nanging Sik. Ya, Kuwi nggone ra bener, Nduk. Nggone ra bener kuwi enek Kuwi demite. gawanmu lho, aja nyalahne lho. Kuwi Enek gawanmu. demite. cek. Nah, enek demite ning kono. Lek kowe cek aku cok. Kowe digaene Mas ya langgam ya. Pelok nyuro. Iki digawe semi J ya, Nduk. Nggih. Ben rada gayeng semi J Foto. kaya biyen kae. Yo. Lah nemen biasane wis umum. Ya. Wah. Nanging apa wales Yeah. ning aku kowe luwe milih kowe ninggal aku ninggal tatu kurang apa Bang opo? Neku mertahake kowe malah ngepoti liyan. Semi versi J. Mas Agus. Nadane dindekne Mas. Ndekno. Delok kuwi ya emas lho, grandong ngono wis cukup. Ya aja lah paling ora Pak. Yo. Paling ora Pak Puh. Ya. Kontreng. Ya Le. Kontreng. Semi J iki. Ayo wah kowe kudu nge-J juga. Ikan getol indri lho iki. Ya. Oh iki lho bocahe. Yo. Kudune kowe
Penake lemu mlenjani janji Wis ah. kowe tekong larani Larani sapa lho? usahaku wis ra kurang kematiku wis pomolan pas aku dolan sepul ketemu kowe ning dalan kowe konangan gendahan Iya. Makale. kowe malah ngepoti liyane Cakra Budaya Indonesia Tumpah Kebo. Selamat malam. Mas dangdut Mas Dangdutan yo. Iki lo niken mo. Ki bose. ngomong jalukmu piye turutane tak usahane aku ra masalah yen kono perjuangan dhewe sing penting kowe bahagia endinge Cakra Budaya Indonesia. Ya. Niken salindri, niken getolindri. Wayo. Saya kimplah-kimplah. Dulur-dulur wot kalih wah. Wot kalih Tumpah Kebo. Yo. Aku ramah sama yang kono berjuang dewe kowe bahagia kowe ninggal aku ninggal aku kurang apa Demok pupu neni kan ngapa diliyane asik deh. ngapa rasa kuning aku kowe luwe kowe ninggal aku ninggal aku kurang apa Lu
ati liyane kowe malah milih wong kae jebol aku menganggap sepi kowe ngelali krono. Nah ini kan lungguh kene sik karo lerem. Dadi ngarep apahmu. Awake dhewe genti nonton Glowoh Nembang. nah Suarane apik ora biasane neng nembang muka ndadak ta kowe. Muka tak dek kresek akhirnya tak lek. Muka iki lumrahe anu pas aku nyanyi men demok-demok pupuku to. Wah, njaluk diketok tanganmu ya kowe. Apa? Ayo. Kowe demok-demok ning kene ngene, demok ngene. Pupu penak tangan pupu. Lah iki sampeyan ngewangi mantumu ye. Mas aku lha apa? Gak ngewangi bos kuwi iki jenenge Iki jenenge toleransi. pelecehan tidak boleh demek pupu-pupu kayak gini-gini ndak boleh. Ora oleh, ngono lho. Oh dadi ngene-ngene. Ayo, ayan. Aku demok piye? Demok. Nah, ngono. Ngene-ngene ya. Kowe engko lek angel tak buandem ndas kowe. Tak bandem ndas kowe. Tak bandem tewel kok. Mas aku lha piye iki nato kono tak ndasku dhewe lho Mas aku ora cetha. Nyapa kono. Aku celukno sinden sing tau cilik mbiyen. Saiki wis gedhi. Aku iki. Bali. Kresnya kene. Yo. Ayo ganti dadi penonton yo. Yo. Elah, baru benakne. Yo. Laundry bang. Yo. Apa yo. La. Bali. Iya sayangku. Wah, muni sayang ngene. Piye dicandra piye, Nduk? Kayak pantes ya. Pantes ya. Kaya mantene. Beh, anu apa iki? Ngetapel kowe ndak patek cakep to. Rumah saku. Jan kaya blabak. Cing. Aja menyingkuri penonton. Menyingkuri. Coba, kowe kok mek rangkul-rangkulan tok lho kudune kaya. Lah timbang kono mek jejer-jejeran. Lah iki anak wedok ngopo kok ya? Lah nyapa iki kaya Mbakyu kaya tahu. Mbakyu aku tuwek men. Amore, paling ora mbok D lah. Pilih dadi manten kaya manten A. Apa kuwi? Manten abuh. Apa ya? Rasa manten abul lho. Mesakne kuwadene Ora rekoso. penak. Kelungguhan ki rekoso. Abul sing ngentup sapa? Mas aku sing ngentup lek dul. Ora cetha. Modele. Jajal kowe wong loro karon sih. Karon sih. Ya. Wong ayu. Nembang wong loro masukku ngene dueta. Manut panjenengan tembange pokok pangatak boleh. Manut panjenengan. Apa sumbangsih oleh pokok wong loro dueta. Apa ya? Aku karo niki tak genti nonton kaya ngapa sepak terjange Glowoh. Ya tenang ae wis to. Ayo bebas lagu kekinian boleh. Lagu kuno ya oleh. Ngapunten Bu niki mboten istilahnya mboten pamer mboten lho nggih. Niki kan bojo kula to. Ning panggung enek iki yo tak bakal tak kekep. Masane. Wis tenan. Kaya tronton. Apa Nduk? Manut panjenengan? Wis tenang ae. Anu Bebas. napa? Lah nop. Wis rasa grogi robose. Ya jelas no anu no. Oke lho tembang duet iki oke. Cokro kembang. Wo, Cokro Kembang. Iya iya. Komajaya Komorah Teh. Enggak Enggak sungkan karo iki. Oh tidak. Iki Cokro Kembang rekamane ya los lho. Tenan jajal apal ora engko Cokro Kembang. Oh. Lah kene apal Cokro Kembang Dewa Cokro apal. Dewa Cokro ki ora enek. Wong jenenge judule ora apal. Bocah kok malati tak jepret ki nek balik ning raiku kurang ajar. Ya, jadi ya. Yo, Cokro Kembang ya. Senajan awake dhewe delok. Heeh. Dewa ki ora enek sing dilem, rada kok kadoan ngangge drama, ngono. Dilem lho. Ya kok kelet terus Dewa ni kok kelet. Kan
Iku Komajaya Komorati kan dewa dewi. Komorati nduk, Komorati iki lek mabur kaya mesakne epek-epek bok, epek-epek. Gawe nganu ya, gawe baling-baling sing gumedhe ya. Komorate lek dadi kuntilanak ra iso miber. Mas Lah aku kan dewa lengkeng. Yo, apa cakra? Kembung, cakra kembang. Cakra kembang. Ji, tak hitung 1 sampai 2 juta. Yo, kesuwen. Sampai Ji, kesuwen. ro, lu, jos. Wong ayu. Yo. Lara lho cepaten dah. Kelet neh. Aku ngrungokne tembange glawa ki kok luwe emangan aku. Papa kita sudah wareg ya Papa ya. Iya no, iya no. Wah kita sudah kenyang sekali. Yang- Kayaknya kalau glawa Siap, ini Kak. Hormat, Kak. Udah. hormati tangannya roleh ngono, hormati. Tegak, Kak. Ngene ya. Berhitung, mulai. Sampai 1000. Mas aku. Kuwi apa? Baris kok ngegem apa kuwi? Tahu. Lah apa? Baris kok ngegem tahu kowe melu Agustusan ora kowe mbiyen? Ra oleh ngono kuwi. Kula betul. Baris kok ngegem tahu. Saya tidak ikut. Ayo dipangan, dipangan. Nah, tintekne langsung. Dilek, dilek. Yap, yap. Jalan di tempat. Jalan. Sing baris ben baris lho. Wong baris iki pancen yo Oh ya, termasuk iki aku susah. ngomong diam. Piye barise piye apik ora? Barisnya kurang apa? Kurang semangat. Sikile kurang. Siapno. Wis ora, wis. Wis ae. apa Iya, kuwi? iya. Aku arep dikongkon dadi pemimpin. Iki ndantone wedok oe. Ayo. Hah. Siap gerak. Hmm. Lancang depan gerak. Lencang kok lancang. Lancang kem. Oh tak sewampluk wae aku. Ayo. Nyapa? Ayo, siap. Siap, komandan. Dilepeh gerak. Ojo. Malah ngidoni kancane. Gila nih. Iki mau tetembangan, wis barise glowo paling juara. Harapane ora enek pemenange. Ya. Mumpung mapan wonten pundi menika tumbak kepuh wot galih ya apa? Blitar. Tembang kinarya panglipur. Aja lali tetep semangat dalu menika mapan Dalem Agung Pak Susilo. Susilo. Dawuh ping pinanganten ya ki Mbak Novi kalian Mas Angga tetep didongake muga-muga linambaran katresnan sing tulus suci lain. Lho iya no, ben iso sakinah mawaddah Barama. Niken ben nembang pisan kas tembange manut niken. Aku pengen nyanyi lagunya Papa. Apa? Gak tahu. Oh, enggak tahu iki. Apa tuh lagunya Papa? Iki mun Cakra Kembang. Dewa Tresna. Ana Dewa atau Tresna, ana Mbak Tresna. Mbak. Ana singitan, wis tau weruh, Bro. Sejatine aku sayang siramu. Piye to, Kak? Wis manut sampean, wis sembarang. Iya. Lagune- Dewa Tresna. Oke. Ayo nyanyi lho. Duete kalih Glowo napa karo Karo Glowo no karo Glowo. kowe wah, ngono. Papa ben istirahat, Papa ket mau go mam. Iki jenenge anak sing beneh ki ngene iki ora kaya Glowo wong klemper dipleter. Dewa Tresna ya, Pak? Oke. Wah, kowe Dian, nggih namu ki ra nek badokan ki. Munggah kok mbadok, munggah badok. Salam tet. Bila. Oke. Salam metal Jawa tet. Ngono lek ra ndadi ra iso. Dikalemne apa langsung anu, Nduk? Langsung DJ. Monggo. Sing rancak pokoke. Rancak ya. Dik, Rancak ki Wis. ora reggae, tapi pertama rock, Wis bolo. sing kedua dangdut. Pertama semi rock ya. Ya, oke. Nanggap dhewe, Mas. Santai ya wong bagus, wis santai. terus ya bro, yang penting tetap metal Jawa. Atur panglipur Oke, ini no. iki ngaturi panglipur. Boleh Muri-uri kurang. budaya. Tahune moncrot-moncrot. Oke, salam metal Jawa ta bagus. Nah, Dewa Tresna. Rono niken Salitriana. Ya Allah Pandeglang. Tuh. Iba Belo Dewa gede. Babul baca wala kalau beres. Ayo.
Oke. Yo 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 yo. Yo. Yang. Ingat kali ini. Sadangan kula ngenteni dika. Lapo tresno nanging kelara-lara. Yo. Atiki saya ora kuat. Aduh kamas sapa kudune kan. Rama. Aduh sayang, aku cinta padamu. Orang iro yang wis katep tegaku. Nepal kowe wis ono nang duwe. Aku bingung kok kene datine. Jagra budaya Indonesia. Ada pernikahan saleh. Mana janji dan sumpahmu ini. Yo. Mana tresno sehidup semati. Bagus. Udah cinta ingin angguane. Lawang sewu bakal tak leboni. Mau sawiji sing tansah tau demi kudu sabar lan telatenan ini. Dan mangkono yo bareng detonggo aja nyuwun marang dewa Desna. Sakra budaya. Salam peta. Mental jalan. Ikan. Palindri. Los ora rewel kok. Iyo. Piye ta? Tumpah kebo. Ayo Dedika. Awas. Wis kadang kula ngenteni dika. Nanging kelara-lara ati iki saya ora kuat. Aku kamas apa kudu nikah. Demikian sayang, aku cinta padamu. Orang iro yen wis kasih tekaku. Jabal kowe wis ono sing duwe. Aku bingung kok ngene daltine. Zo, woya. Pengen anduweni. Ya bakal tak lakoni. Ngomong sawit sing tansah kudu sabar lan telatenan ngenteni. Yen mangkono ya barang dadonga anjen nyuwun marang dewa tresna. Anjen nyuwun marang dewa tresna. Oke, terima kasih matur sembah nuwun pinarak rumiyin Cahayu. Terima kasih. Ben ora klemper golek dipleter mau ndak klemper terus akhire mengglegeken. Ai, Sapa iki? Niken Palindri. Weh, piye nembang karo Niken rasamu piye, Wa? Jan anu, Kaya nembang karo sapa? mengi kula kumat. Lek mriki kelingan ibuke kaya nembang karo ibuke. Ah, raimu. Mas aku
Ngono. Iki mending ngono kuwi ora gelem ngalah karo. Sampeyan iki panutan karo tuntunan. Ora gelem ngalah. Ya tuntunan wedhus wae.